tadi tak sae dhisik. Ayo, tak. Gleng. Ayo, dia tadi. Ayo, gonge. Gong, gong iku lemah, sak larek. Gong, ayo, gong. Hei. Gong, ayo. Ngidul. Ayo, gong. Ganggung ae. Dino tadi tak cegur. Ayo. Tak cek. Alah. Dino tadi. Ayo gang. Kuk. Ji kena sama. Kamu akeh. Mari lawan. Bade. Ayo buka udah mari. Bade. Dikar masikan. Walamu sagono aku ra wedi. Ora wedi. Jembek aku. Apa aku munggah? Ini. Alah, kajira kemate. Siapa ngono kacangku munggah kabeh? Aku sing munggah ijen. Lah kamu. Mana aku ta? Mana ya? Mat dunut. Jembek aku. Dudul irunge dudul. Podho. Ngene le, ya. Iya. Meneh iku tanggapan preya kon. Aku grogo. Aku grogo. Grogo. Iya. Sapine meneritno ya. Iya. Mene pindah gado. Menduti. Jompong iki lho. Endi jopong iku? Melaten. Mlagi. Iya, melaten iku. Kene. Duwe akeh. Aku nang ati sawer. Durarindo kremek. Iki kekei tak ngitung iki. Dua arisan iki ngono. Dua arisan. Lah ono kok gawa? Nek ilang ngidoli. Nggo jono e. Mat. Asu. Ngaget-ngageti. Iki bae pamer kaget nyawer rek. Ketawone apel. Ora ngurusi awakmu. Mangkon ngego tak gawe tak ngeledi tabui. Jandol. Kacu. Jandol tabui ora ngurusi awakmu. Langsung. Dalu. Ora ngurusi kon brip. Bendina geger terus. Wong sugih kesuwur sak jinggring kaya Pak Lurah Dono. Tuh. Kacar sugih tani tak sambil dukun. Dukun kare dukun tiban dingin nambani Yumi liwat pinggir omah ketiban genteng 200. Yujah loro moto tak suwuk motone
dongakno panjang umur seger waras. Oh gak rene kok. Kacu. Nang nyawero nyawernya wero. Iki. Gede, oleh kocokku. Ndat. Iso. Wis tenang temen wong urip kaya aku iki. Bendina oleh duwe, oleh mangan, oleh sego. Lho, nang mbok gawe ngene gak ana sing eruh. Temenan nak. Nang mbok gawe ngene gak ana sing eruh. Lah eruh kabeh ya. Gak uman aku. Napa Pak? Aku guru. Ngene tak goblok. Tono nanti lurah tono. Nunggu. Ngene tak dongano oleh guru akar nek apa ya? Ora dijaluk. Lah kok aku sawan nang Pak Lurah Jono dadi lurah jere lurah Toro. Kowe kok lurah ora bondo kok. Lurah nemu jur. Kok nek lurah nemu. Kok iso? Lurah nemu iku nemu apa? Ah nemu penduduk. Terus? Lah terus kan terus. Wes mari. Wes mari. Udah. Iki sing kok kesak apa? Waduh matane iki. Kene sayang. Aduh. Kene sayang tak ilangi dulun. Alah, ngene iki katok-katok jero kudu tak kekno ae. Kene lo tak resi. Atuh. Kok iki bersih tanpa ulek. Diresi wong wedok, diramet wong wedok gak matur suwun. Lah ngramut jonjo iki. Wong diramet wong wedok. Malah gak matur suwun kok tambah. Tak culek matamu cek tambahan. Matamu dhewe ngono. Lah ya. Kok diresiki kemarin cangkem. Mendani kok gak tak emot, Ji. Kak nyocok ya lambemu. Lurah Jono. Aib. Iki nemplek ngene, Mak. Elep le. Muga-muga iki nemplek iki mbok 7 dina gak tak dusi. Wong tambah suwi tambah tuwek kemalan cangkem cerewet. Ah, kan udah cangkem ya. Terus kene iki aku lho Gondi. Hah? Lanang iku kudune ngalah karo wong wedok. Lho, kan kudu lungguh. Ya kudu lungguh. Mana lungguh? Ya tak lungguh kena. Lurah Jono. Alah, iki cok dingin empuk. Masa isin wong, akeh wong lho. Lah apa izin wong aku pangku bojone. Macam aku ya mangku kok begini. Lah kon apaku? Hah? Ngomong kon apaku? Hah? Apaku? Ayo ngomong. Aku ki apamu? Apamu? Loh,
aduh. Tambah tuwek tambah cerewet. Wis dingoni. Isuk diramut. Tak dusi, tak pupuri larek-larek, tak dalan nduk ngarepe omah, kedep sengenge, kurang kok apa aku? Iya nek oleh dadi setep ngono ya. Se. Loh, jarene wong-wong iku ya, Cak. Wong ngomong-ngomong iku wong akeh. Ya, bojomu yuk cek nang sehat. Lek isik iku nang didusi. Diramut, dilengaputi, diwedaki lerok-lerok, dipanasno. Dipanasno cek gede modot. Lho ancen apa rek ku ngono? Lah kok nyamane yamene ra iso apa-apa ya? Yo aku gak iso apa-apa. Iya. Nek gak petuk gak iso apa-apa, tapi nek petuk gerak. Aku Ala cita-ci. Omonganmu kemleten. lho kemleten piye jere? Kenyataan, apa perlu tak bongkar aibmu karo wong Atau dibongkar. Nek dibongkar gak iso nutup belai kon. Sik, apa perlu tak omong-omongno nduk penduduk kene? Penduduk jenggreng kabeh. Aja. Cek isin. Omong lo. Tak omongno temenan. Omong lo. Dulur-dulur, sampeyan Apa? iku percaya kalih mboten nggih? Lek bayan taji niki mboten saged tangi nek dalu niku. Encene aku karipan. Karipan apa? Lah karipan jange nonton wayang karo Walodro. Ora iso tangi kok. Ora iso tangi. Ora iso tangi. Encene Kemaya cara HP ku gak ono sinyal, cara busi ku gak metu setrume. Isin di. Aja mlete-mlete lah mu ngomong jero ngono wae sakmene kae ku. Isin aku. Alah. Kapan noe? Aduh bos sedap. Angkon ayo. Apane? Kon kena iki kadasen 7 tahun. Kacu. Apa? Njaluk duwike. Mari atus digawa saking jaya ya. Rah kene rah. Giro! Emoji! Aso G! G! Penggemar setia iki jangan nanggap bulan rolas tanggal 24. Ngomong ae sik kene. Wong lanang iku ora oleh nggo dhuwit. Ngerti ta gak? Wong lanang iku ora oleh nggawa dhuwit. Lah wong lanang nggawa dhuwit iku gampang ilang, seja wong wedok. Wah. Wong wedok iku duwe brankas. Anti maling. Nggih, Bu, nggih. Anti maling, anti copet. Lah mesti jek iso nyopet. Temen, Iso. piye ro carane? Ero. Ya, tak mlaku ya. Nah. Copet. Aku tak mlaku ya. Ya mlaku. Copet ya. Copet. Aku copet gerak tanganmu iki. Wangel iki. Wah, mlaku bulas. Mau kencenge sing nyopet. Rene ae. Lah aku kate sakarepku sih, wong aku sing blonjo. Ayo, iki kan kate blonjo. Wes kalah. Mbok tes iki. Rene. Ya, Aku nduk kene. ya. Mengko tak batok matamu kon. Pinter, enek capek mundur. Loh, sepenting aku kan tidak keluar area. Sakarepku sih. Kowe nang liwat ya, Cuk. Lah. Ya toh? Wis angel ra, angel. Kacau. Ini saya
sayang. Alah. Sosok sayang. Ngene lho sayang. Ngene. Kaduk aja. Ngene sayang. Apa? Suamimu iki akan nanti. Kaya bukan kata nganti. Akan nebang. Terus, Melok Pak Lurah Jono, aku mikul 3 kintal. Nyut belek. terus sekil apa? Gak kuat 3 kintal. Kenapa sih? Masa kok sawang kene? Aku jan tak rogo dilindungi badan hukum. Lapa? Rara gak ngesakno aku era. Ala piro-piro digawa. Lah wong jenenge bojo, yo duwe hak ta nggawa. Kapan bojo? Bojo ora tau dikei ya kok. Lho, bengi iki ki dape bojoku. Lah suwenge tapi ora lapo-lapo ora. Sih, bengi iki dadi bojoku, engko setengah jam kas. Ngalih. Yo ora. Ngalih dadi bojone Polo Lempung. Ngene kate adok campur sari. Alah. Campur sari jenengmu apa? Wis akeh. Ero kagak Apa? campur sari Rahmat Wijaya. Rahmat Wijaya. Terus anggotaku Anggotamu. tak ingoni sego bungkus. Anggotamu ingoni sego bungkus. Ya terus sing lanang-lanang rokoke Rokok apa? Tajimas. Guagah. Rokok Kurang piye? Tajimas. Dikai Tajimas. Megagah. Lah, iku ngenteni sing nanggap. Sapa? Siapa sing nanggap? Sapa? Lah sapa? Sapa? Senangap. Pak Situr. Dudu Pak Situr. Apa? Pak Sili. Loh, aku kate budal bayar arisan. Bolak-balik arisan ora tau oleh. Aja ngawur, iku arisane wong sak Indonesia. Kok ngono kon ke presiden apa ya? Loh, sak Indonesia iku dadi siji. Dadi aku mbuh oleh iku sok tahun kapan aku gak ngerti. Tahun gak ngerti. Karo, Nyane kon bingung. aku budal ya, Cak. Ya, ora bekan. Duwe. Lah kok gawe lho. Loh, duwe sing wingi tak tetepno aja lali. Masalah ro ngene iki lanang gak iso gelek duwe iki. Ya. Cek tak hitungi, Cik Oto tak gak? Cek. Kapan? Engko lak yunah rene kekno. Ya. Situ endi? Hah? Apa iki? Rokok. Apa? Rokok. Tai liri lah. Ora dono. Tai liri. Apa iki? Apa? Wis arisan ngono lho. Aku budal ya. Ya lho. Aja mutu nang ndi-ndi. Ya. Awas kadek disusul Pak Lurah gelem. Tatek tek kon. Aku mau disusul Pak Lurah mah, tapi nek jejak galek purel gelem. Ngomong apa, Ji? Ngomong apa? Oh. Ngomong apa? Getok. Ngomong apa? Getok. Ngomong apa kon? Getok lah. Aku budal. Bujala. Suwa surara. Ngene iki nyemamut.